Oke, kita kasih perahu layar. Titanic. Layar. Ya. Ayo. Ayo nyanyi. Pae, sawahe didol wae. Pae, sawahe didol wae. Buat nanggap Krisna budaya nggih. Asoyo. Ayo. Ayo lagunya kesukaan ibu katanya.
pinggir kali tekotek mencari mangsa tekotek setiap hari ada kodok tekotek di pinggir kali tekotek mencari mangsa tekotek setiap hari. Ayo yo Mangan tempe rasane koyo sogo alah sajen seanane sogo alah. sing penting logo. Ayo yo nek bose yo Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susune sapa Mau sama cucu Orang sama cucu, Bu. Kowe apa kau ayo tangannya nggak susah rasane wong ten lagi gandrung ayo dikasih modal lo ora dikantongi lo siji loro telu so sololololo jos hey sololololo istimewa ayo tekotek di pinggir kali tekotek mencari mangsa tekotek setiap hari sekali lagi ada kodok tekotek di pinggir kali tekotek mencari mangsa tekotek setiap hari